Niki luar biasa, tepuk tangan yang di anak-anak kulo niki. Niki yang kulo ngaji pundi mawon direwangi gandul truk. Lho estu niki. Mix tunggal. Tepuk tangan sih, Kediri. Tepuk tangan. Sing Surabaya. Boten. Ora Surabaya kowe. Caruban ngene. Wis Caruban to? Yo Caruban ngene. Tak sangon iki kabeh. Alhamdulillah. Dungakno amplope Abah jelas ngono to. Amin. Iki urung patek jelas sih rada lemes sithik ngene lho iki. Niki saka Caruban wae. Tepuk tangan sih Caruban. Awakmu mau kok Kediri numpak boleh? Bos kenalan apa urung? Kenalan sik ngadeg. Ya. Malih, Pak. Ya kenalan sik. Ya. Ono salam sik no. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dikenalne sik jenengmu sapa? Tepangaken nami kula Bima saking Kediri. Bima saking Kediri. Awakmu mau kok Kediri numpak apa? Ngebeke, Pak. Berarti ini luar biasa. BM niku ngertos mboten, Bu? Niki juragan truk. Lho, kok saged treke gonta-ganti pendak dino. Lho estu niki. Lho, anak-anak kula niku luar biasa. Wingi ngaos teng Bak Kramat Sami, saka Boyolali numpak apa le? Kula sakniki juragan truk kok, Bah. Lah kok iso gandul truk. Iya. Perjuangannya luar biasa, moga-moga Gusti Allah ridho kabeh. Amin Allahumma. Amin. Amin Allahumma. Amin. Nggih kedah ngeten niki Bapak Ibu. Cinta niku perlu dibuktekne. Dadi cinta niku butuh bukti. Ibu-ibu dikei cinta karo bapake, "Bu, aku cinta kamu. Pak, aku cinta kamu." Tapi nak ora ana buktine, ibu-ibu, "Bu, aku cinta kamu," tapi ora tau dikei duit, ora tau dikeloni, gelem apa ora? Berarti nopo? Cinta niki perlu bukti. Lah cinta kali sinten hadir teng majelis niki? Cinta teng ngarsanipun Gusti. Muga-muga Gusti Allah ridho. Amin Allahumma. Amin. Berarti mau wong Kediri wong pira? Kalih, Pak. Kalih. Yo, 100. Ya. Tepuk tangan saya. Ya. Di, bolamu di, sing Kediri. Ya, gue ada seorang mau. Terus. Kayak nih, Caruban. Ndang nyekel mixek, ngono lho anaknya Abah ora wani. Jadi luar biasa dalu niki. Jamaah saking Padang Bulan. Tepuk tangan saya, jamaah Padang Bulan. Jamaah Sabilu Taubah. Tepuk tangan saya. Luar biasa. Pokoknya ST nyel. ST apa? ST nyel. Tapi ditambahi meneh iki. ST SM nyel. Jos. ST kuwi Sabilu Taubah. Jadi Gus Idam niku, Bu. Niku nggadahi majelis ngopeni celontos-celontos ngeten iki estu niku. Tapi luar biasa sabare beliau didik niku saking pertama kali namung 20 tiang. Saat niki setiap majelisan Gus Idam minimal 5000 tiang. Tepuk tangan saya Sabilu Taubah luar biasa. Lu estu niku. Makane nopo perjuangan niki boten bakal mengkhianati hasil. Panjenengan sedaya rawuh mriki ampun khawatir. Perjuangan panjenengan niki sing marak nih Gusti Allah cinta dumateng awake dhewe kabeh. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Pun kenalan sik kuwi. Tak sangon niku. Cepet. Ndang diku bi iman niku. Men Pak mobil apa apa? Berangkate bi iman tekan Mas Pati niku. Takeran. Dapsun. Apa? Pak Dapsun. Dapsun iki piye? Oh, gandul pickup. Iya. Bayar apa ora? Kowe nggo duit apa ora? Mboten ya, tepuk tangan sik. Pokoke luar biasa. Untung abahmu rontok laris lele. Amin. Kena uga laris pra ya mumet iki. Ya, kowe mau wong pira le? Teng carpet.
Ya, nya 100.000. Ya aku 50-50 ngono lho lah gandul yo ora bazar kena duitku udut lho. Ha. Ya engko tak jalukne Pak Yai Sari. Wis dun. Apa tak ngaji? Ya tepuk tangan sik kabeh. Kanggo rencang-rencang Mafia Solawat Indonesia. Berarti ini ngarep apa ning diri. Allah. Sehat sedaya Ibu. Mbah Jana ndi? Lek isih ayu to, Mbah? Ya Allah, sehat nggih. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah iki mbok-mbok saka Bulukerto. Bulukerto ngacung pira mong Bulukerto? Lu. Luar biasa iki. Sing rondo, sing rondo, sing rondo enak ora? Iya, muga-muga balik kok kene oleh jodoh. Amin Allahumma. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Bismillahi minallahi illallahi la hawla wa la quwata illa billah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Al-ayah. Rabbi israhli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Ingkang Allah hormati para alim, kiai, bunyai, ustadz, ustazah, sesepuh pini sepuh ingkang kula bektosi, wabil khusus beliau panjenenganipun Kiai Sari sak keluarga mugi-mugi estu dene Gusti Allah tansah pinaringan ridho lan barokah, pinaringan kesehatan lahir batinipun, yuswa ingkang panjang, fit taatilah fit taatir rasul, amin Allahumma. Gih, alhamdulillah dalu niki gih kerawuan Mbah Jambrong, sampun pirsa Mbah Jambrong. Pokoke anggar piantune bagus kuwi jenenge Mbah Jambrong. Niku daleme Madiun, tepuk tangan saya kanggo Mbah Jambrong. Wow, niku telepon, pokoke jare kangen jare. Pokoke polisi niku dikangeni, nggih. Jadi polisi nak gelem ngaji ngene iki insyaallah zero kriminal. Iya apa ora? Zero apa? Zero kriminal. Jarene Gus Idam wingi. Iya apa ora? Lah nek polisi gelem ngaji koyo ngene zero kriminal. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Nggih ingkang Allah hormati saking jajaran Forkom Pincam Kecamatan Magetan, alhamdulillah saking Koramil nggih rawuh, Pak Camate rawuh mboten? Dereng. Pak saking Babin Kamtibmas, alhamdulillah Pak polisine wae yo gelem ngaji. Etan kali kulon kali. Tengah-tengah tanduran saiki ngaji sesuk yo ngaji ngaji sareng-sareng poli
ngaji sareng-sareng poli. Mula niku bingung niki. Dadi ajeng ditabur banane mboten enten dadi ngepas ning kalih orang. Niki anak kula. Mbon niki kesuwen kok nggih. Nggih ingkang Allah hormati. Nggih. Ingkang Allah hormati sedaya panitia. Pengajian Padang Bulan. Tepuk tangan sik. Panitiane niki luar biasa. Matur suwun Mas Dita CS. Dongakne Mas Dita muga-muga usahane tambah barokah. Rezekine melimpah. Tur barokah. Amin Allahumma. Beliau Mas Dita niku pengin golek sing rondo ayu enek apa ora? Endi? Tapi aja sing rondo. Sing duwe bojo malah medeni, nggih. Mbon. Nggih. Ingkang Allah tresnani anak-anak kawula saking Sabilu Taubah. Tepuk tangan sik. Anak-anak kawula saking Mafia Shalawat Indonesia. Tepuk tangan. Mafia Shalawat. NKRI. Shalawat. Taubat. Tepuk tangan sik. Alhamdulillah dalu niki matur suwun sangat Pak Yai Sari. Mugi-mugi entene pengaosan Padang Bulan niki Gusti Allah ridho dumateng awake dhewe kabeh. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Sedanten sehat. Sehat. Ibu bapak dalam tanglet. Panjenengan diparingi gesang kalih Gusti Allah niki sing mbok goleki apa? Tes. Jenengan wis dikei urip karo Gusti Allah, sing mbok pingini apa? Sehat apa meneh? Umur panjang apa meneh? Bojo apa meneh? Rezeki sing barokah apa meneh? Bojo loro. Aku rawani bojoku melu iki ya. Sing dipadosi nopo? Saking Blitar mbok rewangi teko kene, butuhmu apa? Barokah. Sing mbok goleki nopo, Mas? Sedaya rawuh mriki sing mbok goleki apa? Apa? Syafaat. Ana barokah, pengin rezekine lancar. Ngene mboten? Dados awake dhewe niki kudu disadari riyin. Sejatine sing ngatur urip awake dhewe iso sehat sinten? Bareng-bareng sinten? Sing keki rezeki lancar sinten? Sing keki bojo sapa? Gusti Allah. Dadi sedaya sing terjadi niki niki mesti krana hakipun Gusti Allah. Mboten wonten mboten. Lah berarti awake dhewe urip niki sing digoleki napa? Sing digoleki namung setunggal. Napa niku? Cintane Gusti Allah. Ridhone Gusti Allah. Dadi urip sakmene kabeh iki sakjane sing mbok goleki siji tok. Napa niku? Cintane Gusti Allah. Lah pripun ben oleh cintane Allah? Ya kaya dalu niki direwangi sangka Blitar, Blitar ngacung Blitar. Blitar di Blitar. Ngacung Blitar. 1 2 3 4 5 6 7. Nggih. Ngawi. Ngawi ya lumayan. Sragen. Sukoharjo. Medine iki. Madiun. Alhamdulillah. Nggih. Wonogiri. Tepuk tangan sik Wonogiri ya. Anakku mau sing saka Nguntoro Nadi ndi? Nguntoro Nadi. Wis oleh hadiah? Mbon.
Terus awake dhewe urip niki sakjane sing digoleki simpel. Apa kuwi? Ridhane Gusti Allah, cintane Gusti, bijine Gusti. Lah piye ben carane disenengi Gusti Allah? Ya kaya dalu niki, awake dhewe kumpul emut tengarsanipun Gusti. Emut tengarsanipun Gusti. Lho, kranten cinta niki perlu bukti. Mbok pikir ora. Perlu bukti. Makane sampai dingin dikake wong Jawa apa? Wong nandur niku mesti ngunduh. Onone akibat mesti ono sebab niki pasti. Pramila awake dhewe direwangi kesel-kesel dugi mriki, mugi-mugi Gusti Allah ridho. Amin Allahumma. Dikala Gusti Allah ridho, penak-penak uripmu. Ditoto lancar rezekine, sehat lahir batine. Amin Allahumma. Makane awake dhewe anggere golek cinta niku penak. Lah Qur'ane dawuh napa? Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukum Allah. Nah awakmu pengen oleh cintane Allah, awakmu kudu cinta dhisik karo Kanjeng. Cinta dhisik karo Kanjeng. Dadi nek awakmu pengen oleh cintane Allah, cinta dhisik karo Kanjeng Nabi. Lah carane cinta karo Kanjeng Nabi pripun, Bah? Carane cinta nderek nyonto tindak tanduke Kanjeng Nabi. Dadi sing diconto niki tindak tanduk. Nggih, akhlake Kanjeng Nabi, kranten Kanjeng Nabi diutus ning donya niki li utami mama karimal akhlak. Ken dandani napa? Tapi kenyataane napa? Kenyataane napa? Wong sak niki-niki sing diconto mur pakeane tok. Yen apa mboten? Pakeane kaya nabi, tapi kelakuane medeni. Wonge ya teko. Wong iya teko. Lho iki lho. Kudu ngireng. Wong nyekel HP putih. Kuwi boloku ngawur. Terus awake dhewe nyontok Kanjeng Nabi niki sing dicontoh akhlake. Mboten pakaiane tok, apa meneh mur jenggote tok. Pakaiane kaya nabi, tapi senengane nyalahne kono nyalahke. Wong kene ya ana. Ndi wonge? Ya teko. Iya. Dados suwun pangapunten. Nggih. Wau ngendikane Mbak MC, nggih. Wau ngendikane napa? Sakniki kathah. Jare mur nyonto nabi, tapi sing dituntut pakaiane tok, jare ngakune jihad, bengak-bengok ning jalan tamrin. Jare ini jihad tapi bengak-bengok. Allahu Akbar ning jalan tamrin. Apa jalan Kartosuro terus kantor polisi dibom. Niku jihad napa jahat? Jihad napa jahat? Niki lho. Dadi sing dicontoh Kanjeng Nabi akhlake. Mboten pakaiane tok, mosok bengak-bengok ning dalan. Allahu Akbar. Untung niku sing dines mboten kula. Lah nek sing piket kula, kula jawab kono. Allahu Akbar, tak jawab. Sami Allahu liman hamidah. Lah ora yo bar. Gina mboten? Gina mboten? Ora bahaya to? Ora bahaya. Bun. Dadi nek awake dhewe pengin, Bu, nggih. Pengin oleh cintane Nabi nyonto tindak tanduke. Nek awake iso nyonto tindak tanduke Kanjeng Nabi, pasti Gusti Allah remen dumateng awake dhewe kabeh. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Yuk tangane diangkat siji sing dhuwur. Niat salam karo Kanjeng sing dhuwur. Ya Allah, muga-muga sing angkat tangane kabeh diangkat derajate. Diangkat penyakite. Diangkat masalahe. Diangkat sengkolo sukertone. Dikei pepadang uripe. Niat salam karo Kanjeng Nabi nggih. Dereng dalem. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah wa barakatuh
Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Kekasih kita bareng-bareng. Nabi Muhammad dambaan kita, Nabi Muhammad, ayo tangannya diangkat, pemimpin kita bareng-bareng. Nabi, assalamualaikum ya Sayyidi ya Rasulullah, assalamualaikum ya Abadi ya Rasulullah, assalamualaikum ayuhan Nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamualaikum wa ala ibadillahi sholihin, assalamualaikum ya Rasul, ya Malaikat Kadibin, Malaikat Mukarrabin, Malaikat Qadimul Alam, Fakirullah Alam, Malaikat Basirul Alam, Malaikat Mujizat Alam, Malaikat Makbul Alam, assalamualaikum. Ya Nabi Wahidir, Habibur Rahman, Abul Abbas Balia bin Malkan, Nabi Wahsis, Nabi Wah Soleman, Nabi Wah Nuh, Nabi Wah Musa, Nabi Wah Ilyas alaih salam, assalamualaikum, Sultanul Awliya, Syekh Abdul Qadir Jailani, assalamualaikum. Ya Wali Wali Allah, Bah Kembang Sore, Rans Doyo, Hadal Korea Min Aulia Ilah, assalamualaikum. Ya Rijal Al-Ghaib, Ya Ayuhal Arwah, Al-Muqadasa, Al-Yusuni Bil Ghawsa, Wangduruni Bin Nadra, Ya Rukoba, Ya Nukoba, Ya Nujaba, Ya Abdalu, Ya Audadu, Ya Ghawsu, Ya Kutubu, Al-Yusuni Bil Ghawsa, bihaqi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Salamun alaihi ya Rabbi asyami wa darahi asbatayati ratul Thank you.
salli ala Muhammad. Berarti awake dhewe niki urip sejatine mur simpel iki. Sakjane awake dhewe urip niki sing digoleki napa? Mur cintane Gusti Allah. Carane ben oleh cintane Allah, awake dhewe kudu cinta karo Kanjeng Nabi. Dikala awake dhewe ben disenengi Gusti Allah, buktekno tiyang mriki nak krungu adian. Gage-gage ning masjid napa mboten? Gage-gage ning masjid napa mboten? Niki masjid nggih. Nak wonten adzan, gage-gage teng masjid napa mboten? Adzan niku panggilane sinten? Adzan niku panggilane sing kuwasa. Lah nak awakmu ora gelem teko berarti padha karo nyepelek. Nyepelek no. Makane nopo jenengan mireng adzan? Ora gelem teko kok sering nyepelek no? Makane ojo disalah-salah no. Yen dunga-dunga murandang dikabul-kabul. Lana awake dhewe pengen uripe ditoto temenono karo Gusti Allah. Kranten nopo? Gusti Allah dawuh teng Kanjeng Nabi hadis kucine. Ya dunya uhdumi man khodamani. He donya manuto tunduko kowe karo wong sing temen karo aku. Makane nopo sampe dingendikake? Kejarlah akhiratmu, dunia akan melayani. Lho niki lho. Makane awake dhewe niki krungu adzan kok ora gage-gage teko? Kranten nopo? Awake dhewe niki dereng duwe butuh. Coba nak kowe awakmu iki butuh kaya cah nom-nom direwangi apel. Ya apa ora? Numpak herek, gerek-gerek-gerek. Ya apa ora? Ya apa ora? Niki gara-gara nopo? Duwe harapan muga-muga aku ketemu pacarku. Ya apa ora? Makane semangat. Awake dhewe ya padha. Awake dhewe ngopo dadak ngibadah? Harapane dhewe muga-muga Gusti Allah ridho. Amin Allahumma. Amin. Dikala Gusti Allah ridho penak-penak nang uripmu, sing duwe utang enteng ora nggo suwe. Niki lho. Kranten nopo? Muga Gusti Allah gak ana sing angel. Nak ameh ngangkat derajate wong ora nganggo suwe. Nggih. Arep munggah derajate wong ora nganggo suwe. Contone sinten, Bah? Contone Farel Prayoga. Ngerti Farel? Lagune apa? Lagune apa? Aja dibanding bandingke. Farel kuwi wong sugih apa wong melarat? Pangkate dhuwur apa cendhek? Tapi disenengi Gusti Allah, sakniki diangkat derajate. Muga-muga kabeh sing rawuh ketularan. Amin Allahumma. Amin. Aja dibanding-banding ini sakit. Ya. Aku nanti bingung golek lagu opo ya. Allahu sholli Muhammad. Ora iso nusantara gak ono rubane. Iki Gus Sidam nembe ajeng medal tol. Berarti sedelo longkas teko kene. La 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 la. Ora melu ngamplopi kok maido. Apa kowe melu ngamplopi? Tol Ngawi. Tol Ngawi teko kene pirang jam? Ya ora mobile, mobile wong pusat iki beda. Set. Ya ora le. Bon. Nggih. Dadi awake dhewe niki nyuwun pangapunten. Nak pengen diremeni Gusti Allah, Gusti Allah iso kun fayakun. Ora nggo suwe. Makano ayo sing temen anggene bekti ning gone Gusti. Cocok. Cocok. Lah sing marakne mboten temen napa, Bah? Awake dhewe niki kurang duwe rasa butuh. Nak jenenge wong butuh, krungu adzan mesti gage semangat salat. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Tapi model-model kono krungu adzan malah dolanan slot. Enak wonge teko ora? Sing di wonge. Lagi lho, slontos-slontos. Iki saka ngendi manggone? Mamu ngendi? Ngawi. Kuwi senengane dolanan slot. Ana adzan, ana sing pacaran wong ya teko?
Di wong endi? Iki lho. Koyok ngono lele, nduk awakmu kok pengen uripe ditoto. Nak uripmu pengen ditoto, temenono karo Gusti Allah. Niki lho. Dadi sejatine Gusti Allah napa to, Bah? Dadak nyiptakake musibah, anugerah, bunga utawa susah. Sejatine nggo apa? Sejatine mur siji tok. Gusti Allah pengin dingerteni aku iki lho sing mbok butuhke. Paham? Amargi wong sak niki ora patek butuh. Nak butuh niku semangat ngajine, nggih napa mboten? Semangat selawatane nggih napa mboten? Amargi ora patek butuh. Beda karo mbambae dhewe. Mbambae dhewe niki duwe prinsip. Prinsipe apa? Aja rumangsa bisa bisa. Gini apa beten? Lendo sadar sejatine awakmu iki menungso sing ora iso apa? Sing ora duwe apa? Ya dudu sapa? Tanpa ijine singku. Pramila mbae dhewe napa? Pesene sing terakhir wala-wala. Gini apa beten? Wong riyen iki luar biasa walaupun ngaji ora patek teteh iki lho, Bu. Gimana apa mboten? Tapi suwe mandi. Ya apa ora? Amarga wong riyen iki nyadari isone kabeh krana izine Gusti. Makane wala-wala kuwato ya le. Nduk, tegese napa? La haula wala quwata illa nyuwun bimbingan sadar ya Allah namung jenengan sing gedhok palu lho niki lho nak wong sak niki mboten butuhe Gusti Allah niki nak duwe karep wong iya teko wong iya teko kacamatanan lambine biru pecine rada abang-abang kuwi kena banyu udan niki lho. Awake dhewe aja sampe butuhe Gusti Allah nembe kedesak. Contone lagi lara nyebut Gusti Allah, ya Allah, wong ya enek sing kaya ngono. Wong ya teko. Kerudunge urin. Ngawur iki boloku, Mbah Janah iki dik ben aku pas ngaji ning kene yo ketemu Mbah Janah wae. Sirkar tak rabi loro. Rabi yo tuwek. Soale tak ombe susune nak kadur warsa. Tulisannya expired. Rabahaya toh. Ben. Dadi aja sampe awake dhewe butuh Gusti Allah niki nak pas kedesak toh. Berarti piye? Ayo temen lahir batin butuh Gusti. Butuh Gusti. Carane ben ngoten pripun, Bah? Kok wong Jawa mbiyen iki karo Gusti Allah dunung temenan. Wong Jawa mbiyen mastani pangeran niku jenenge Gusti. Yen apa badan? Jenenge apa? Jenenge apa? Gusti. Gusti niku tegese napa? Baguse ati. Nak kowe pengen Gusti Allah dunung lahir batinmu iso semangat ning gone Gusti Allah, resi ana penyakit-penyakit a. Penyakit ati apa? Iri, terus dengki, terus serai, apa meneh? Ngerasani, apa meneh? Apa? Rungkat-rungkat. Apa meneh? Dadi nak dikala menungso isih duwe penyakit ngoten niku, Bu, tetep kirang duwe rasa butuh karo Gusti. Nak pengin uripmu cepet ditata, ilang ana penyakit kaya ngono. Iri, dengki, serai sak lintune ilang ana. Niki lho. Kadang awake dhewe ning desa yo bingung ne, ana tanggane duwe pajero. Awake panas jaba. Wangi ya teko. Kerudunge. Coklat. Lambine ireng. Wangi 200. Dikala awake dhewe song resiki ati, Bu. Pun to, temen. Digeret teng Islam nopo, Bah? Kalbun mukmin bayi tullah. Kalbun niki ati mukmin niki wong sing duwe iman
Baitullah omae Gusti. Nak kowe pengin Gusti Allah dunung ning lahir batinmu, uripmu iso ketata, resi ana penyakit-penyakit ati. Cocok? Cocok? Wong riyen nyuwuk mandi gara-gara resik, ora kaya wong saiki. Kadang urip ning desa niku yo bingung ne, ya apa ora? Kere diidak-idak, sugih sithik jare ngopeni. Wong kene yo enek sing kaya ngono. Insyaallah. Wong yo teko. Wis ta usah mbok gagas nem. Nggih. Cangkem-cangkem rusak kaya ngono kuwi. Lho, estu niki kranten menapa Bapak Ibu? Sejatine wong kuwi nggih, setiap lahir niku kudu siap dibiji. Kowe lahir ning donya iki secara sunatullah mesti enek sing seneng, enek sing duwestu niki. Kowe mlaku apik iki lho, mesti enek sing gak seneng. Nggih, apa meneh enek pengajian iki ya padha, mesti enek sing ora. Enek wong solawatan ora seneng karepe, bareng-bareng. Sing banter, napa? Sing gak seneng yasinan. Sing gak seneng kondangan. Jos. Pun pokoke nek kowe dilok-lokne karepe, ngono wae ya. Ora usah padu-padunan. Nggih, ora usah padu, Pak. Kranten nopo? Sejatine biji-bijine wong kaya ngono ora iso ngubah nasibe awake. Lah sing iso ngubah sinten bijine? Namung bijine Gusti. Makane karepe cocok. Ana wong kondangan gak cocok, aku yo ana Bu tanggoku. Wong kene yo enek sing kaya ngono. Solawatan ora gelem, yo enek. Kondangan ora gelem, yo enek. Apa meneh? Yasinan ora gelem yo enek. Tapi wong model-model ngono kadang lucu. Lucune apa? Diundang solawatan ora gelem, yasinan ora gelem, kondangan ora gelem, tapi nak dikei berkat gelem. Wong iya teko. Kok wong magetan komplit mento yiyi. Iki toke murid Mbah Jambrong abeh. Paham nggih? Lu wong biye niki nyuwuk nganggo semelah iki mandi kranten temen resi ati. Gini apa badan? Gini apa badan? Yo tangane diangkat sik, siji disuwuk sik. Jaluk suwo apa ora? Jaluk suwo. Mantep. Nggih, sing dhuwur diangkat. Niki disuwuk, suwuke suwuk Jawa. Suwuk apa? Jawa. Suwuk apa? Jawa. Bon, tangane diangkat sing dhuwur. Diterokne dalem nggih. Bismillah. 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 Kun fayakun. Dipun reksa. Dening Gusti Allah. Jinaga. Malaikat papat. Pinayungan. Dene para nabi. Para rasul. Para wali. Saking kersane Allah. La ilaha illallah. Sing mantap. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Atatama wasi'ahu ilmullah hasantukum bil hayyil qayyum alladhi la yamutu abada wa dafa'tu angkumusu bi alfi alfi la haula wala quwata illa billah hil aliyil azim. Tarik nafas. Dibayangne penyakitmu, dibayangne masalahmu, niat bengi iki njaluk kuasane Allah, penyakit masalah sukerto sengkolo kabeh sirno dikei pepadang dunia akhirate. Bismillah. Allahumma resik resik
kun fayakun. Dadi resik. Bismillah. Allahumma. Resik resik. Kun fayakun. Dadi resik. Bismillah. Allahumma. Resik resik. Kun fayakun. Dadi resik. Tarik nafas. Kabeh penyakitmu masalahmu Sukerto kabeh disirnakne dening Gusti Allah kanthi wasilah dening para nabi para wali Gusti ngijabahi. Saiki njaluk pepadang. Gedung Allah. Kunci Muhammad. Wadah wali. Tutup nabi. Mengo. Saking ngersane Allah. Biar padang. Biar padang. Biar padang. Saking ngersane Allah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tarik nafas. Fatihah ning jero ati pindah disebule ning epek-epek laburne seluruh awak jenengan sing penyakiten laburno. Kabeh penyakit masalah Sukerto kabeh disirnakne dening Gusti Allah. Amin Allahumma. Dikei balik kok ini dikei pepadang dunia akhirat. Amin Allahumma. Nyucu kuatir. Gih. Rien, kusidam pun perjalanan. Tenang no pikirmu. Gih, yuk padang bulan. Lagunya padang. Padang bulan. Mugo-mugo kabeh dikei pepadang dunia akhirat. Amin Allahumma. Sing soko ngawi. Soko ngawi di. Eh, sing kau diri, kediri, kediri. Kediri karo caru bareng ya. Yo. Yo. Iki dinggo muci panjenengan kersane dikek pepadang nggih. Disodakoi, dikapakne? Dikapakne? Disodakoi dinggo muci panjenengan ben selamat dunia akhirat. Amin Allahumma. Niatono ya Allah kula garan sekni tengarsanipun panjenengan dinggo bantu pondok pesantren Majung. Cocok? Cocok? Bon gugul-gugul ke pepadang. Padang bulan padange kaya rino rembulane sing awe-awe. Padang bulan padange kaya ST Allah sallallahu Muhammad. Mengirin, mengirin. Persani, kisah jam istirahat ini.